Ning oleh blonjo rasa oke-oke ya cukup entek 35.000 ae ya. Lah yo 35.000 ae ya. Lah yo aja oke-oke ya dol lah ngono-ngono. Tak takon. Panganan 35 kuwi entuk apa? Janganan saiki 50.000 sak kresek wae rene kok. Niat belanja ora kok iki. Ojo galak-galak malah nglethaki kancane lho. Ora makane tak tegon. Lah yo kowe kira butuhmu guru listrik karo alis to. Mas. Alis ki saiki regane 75. Lipstik sing tak nggo regane 185. Kuwi listrik kuwi. Lipstik. Mosok. Berarti mahal ya? Kudu mahal lah. Seorang wis dodok kok ngaku lipstik. Apa kuwi 10.000-an? Ya sari. Kadasen kelabu. Nggur kedhe buayamu. Ayo. Ala ora neh Mas aku ki wong kirit. Ora nek blonjo tak oke, tenang to. Ya oke baik. Mungkin iki calon ibu rumah tangga kok.